Iki engko berarti sak rong broyo ya, telung broyo. Anak putune yang di Bekasi sama Salembrot. Iki mak wae langsung gerakan bikin kerupuk. Rame mamak seneng. Seneng. Kok gak nggoni duit. Tukokno apa engko nek nggo lawang mamak ki ora ngerti apa senengane bocah cilik-cilik sak nek teko saya ya ora ndelok ya posesif apa senengane bocah. Wis iki persiapane. Nek kurang sok tuku neh, Mak. Mak wae ora tau rono ya wis suwi ya. Pangling roh tomatku kaya geger, Mak. Wis wae mateng. Ya urung mateng, wis mentol-mentol gede-gede. Gombel. Nek mateng juga mesti gak tenan. Heeh. Nek lombok ada ngancir ngancir. Dipindah ning lemah. Lah iki kok do rombongan mangan pop mie. Enak ta? Pengen merek Yunan. Lah ora cintane ta? Lho, kok duyep ana pop mie? Lah piye ora? Lah go sendok. Go sendok e linggo. Jawane ku mau sik eman-eman, arep wis tapi eman-eman. Duduhe lho sing seger iki. Lah iya linggo lho taun kek ana sego, kek nganggo sendok. Kayak ngombe es. Nganggo sendok. Ki mak awake iki jek gawe kerupuk to, Mak, sampean, Mak? Hmm. Tak deloke ning mburi. Oh, rajin tawane mak awake. Wo, tenan gawe kerupuk. Lah iki sik sadangan neh lho. Perlu rampung. Ki mak wae langsung lanjut ya. Gerakan bikin kerupuk soalnya ini ya nanti bentar lagi Salembrot teko, gek engko nek wis do teko kene wis nganu nyantai-nyantai wis duwe kerupuk. Adek sampean ki ora kesel lho, Mak. Lah iya kok ya langsung gawe kerupuk lho. Eh? Gek terus nganu dasare ya engko cah-cah rene sibuk ya. Mending gawe. Lah iya. Kayak pirang kilo wi? 11. Lah opo dek diganjili? Biasane 10. Tak tambahi men iku matane genep. Mimpas taun wi. Ki saiki trigu larang ngono ki piye dole sampean, Mak? Wis panggah, ngunduk kowe yo emoh doa. Ki opo-opo larang ini. Ki aku biasane ngene iki nguiris terus tak kemil anget-anget. Tapi ki wis rada adem iki. Lho, lah kok pirang dangan iki kok, Mak? Iki pengen iki paling ora menan. Lah biasane rong dangan wis toh? Iya, lah nek njene tak gawe tipis. Tak gawe tipis-tipis menan nanggung. Heeh. Iki engko berarti sak rong broyo ya, telung broyo. Anak putune yang di Bekasi sama Salembrot. Iki mak wae langsung gerakan bikin kerupuk. Berarti sesuk ya langsung jeloni neh. Sesuk e wis ngiris. Iya. Wis rasa ngoyo ya lha iki wis dadi akeh lho nek gur dindom cah-cah e. Iya. Anu kerupuke. Arep anak-anake turut ngipi anak kecil kaya kudu iki dirasakne. Sak. Lha iki anu iki sik tak pas iki sik tak. Tak ingu ya kudu grup babu kontrol megari. Ngelis to. Pertama kali ya lis lek arene ya. Sak wene dijikuk bapake. Eh, ya rene ning aku rabi kae. Tapi saploke ndi bojo urung tau. Nanti ikuti keseruan kami sekeluarga rong keluargane kon Jawa arep Bekasi. Rame mamak seneng. Seneng, tapi aku wegah masak. Yo caca kuwi kon do masak wong wedok-wedok dayo ya. Nah, aku awakku ki urung tenan urung kaya ora kaya pas kae, Mak. Cek domo-domo ora iwut. Jane saiki jane gaweane kaya ngono. Bacane ora. Los ya es iki kuwi harus. Dayo e wedok lho. Dayo anak iki. Lah iya. Iya, kakung mempeng. Wayang ora kena. Lah, yo karek nulis wayang ngono kok muncul. Ora mati. Kok gak pakai sendal? Enggak. Sendal. Iya, pitike mak wek malah uwak e. Piti e melok ngalem ngelok delan. Gletek turu. Dhewe ya nang wis gedhi-gedhi ngono kuwi. 6 apa pira ya? Apa 7 ya? Oh, akeh. Mosok nek 40. Mak, engko aku akeh tek kancane nanas bananas karkes. Terus? Wis. Lah barak terus kilau.
Kan mau pada kesini. Bareng sama kita kesini. Iya, seneng, seneng. Makanya iki mak wek nyerempeng gawe kerupuk. Go, oleh-oleh, engko nek do balik. Teko e urung siap nek bali e. Wong gekeng goni duit. Tukokno apa engko nek iku lawang mamak ki ora ngerti apa senengane bocah cilik-cilik saiki nek teko sak ayahe ora ndelok-ndelok posesif apa senengane bocah. Persiapan masa aku. Wong urung teko geger. Gue lah kepiye tenan wong tuwek ki ya kelingan wae engko. Nek teko. Tuku ning Bandar Sosis iki berarti. Yo, nek masalah jenenge ra mudeng aku kok sing ngarani apa nek dewe sing anu. Kisah bangsane cah cilik-cilik senengane ya sosis. Sosis sing enak iki apa sing bar kudu dipangan sepi apa. Aku juga suka. Turah kok aku. Apa? Tuku apa wae? Oh. Ada jajanan. Jajanan yo. Jajanan apa? Jajanan yang kuwi ning warung akeh kok. Nek sosis kan nek dhek tekane mbuh bengi mbuh isuk kan kowe wis duwe kuwi gerek seng. Kare ngurusi sing tuwa aku wis tuku anu. Mak weki wong paling dhek isi agek budal wis geger mempersiapne. Apa tuku lho? Sibang apa jenenge? Welok. Welok rong kilo lho misal. Lah par melok ning Bandar Sosis ya? Walah. Ya ben ronggone. Ya mata nyeter aku. Ya wis pomo sik ya ini tak budal. Asline hooh, ben dibenake bapak. Ya wis tak budal dhewe. Nah, teman-teman, iki arep nuruti mak wek arep nang pasar golek sesuatu apa sing dijaluk mak wek. Kanggo nyuguhi bocah-bocah. Wong bocahe lho isih arep budal e jek mbuh pirang dina neh tekone. Wis geger mak wek. Sake senenge putune do teko. Putu sing ning Bekasi karo sing ning Banyuwangi. Dadi bakalan seru ya nanti di rumah mak wek. Yuk ikuti, saya mau ke pasar dulu. Iya ya, sesuk turu kene. Nah, ini kita udah nyampe lapangan ya. Ini jauh dari rumah mak wek. Makanya harus beli dari sekarang. Nek dadaan wadah aku nek dikongkon. Langsung kita milih-milih. Ini serba ada ya, sosisnya itu komplit. Tinggal milih. Nah, ini sosis yang gede. Dek, njiko keranjang, Dek. Dek, Yuna, ngambil keranjang di depan. Bisa enggak? Iso lo kan nang depan kan? Iya kui. Keranjang lo, Yun. Ini biasanya pada suka ya. Ini ambil dua. Oh, taruh di situ, Dek. Salah apa sing iki ya? Iki biru. Dek, berat, Dek, taruh, Dek. Berat. Sama mana ya? Ini yang kayak gini apa yang mana ya? Kotak-kotak ya. Dek, biasanya sukanya yang apa sih yang anak-anak tuh? Udang. Itu bukan udang kayak. Itu apa ya? Dek, sing udang dia, sing udang. Komplit apa penek bingung sih. Karo iku ya nugget ya. Apa karo nugget ya, Dek ya? Nggak anji ku ndok cimori ndok. Apa poseng kuwi? Baseng. Jigo. Engko minume nek dibayar, taruh di keranjang dulu. Iki wae. Iki sebagian punya Yuna. Ya. Lan di mau susumu. Oh, ndok tok kene ta? Wes. Mana 20-an.
Sami. Bentar. Tutupnya mama. Yuh, borong-borong. Ngopo gantian to? Gendeng. Iya, ket mau nganggut-nganggut ning kono. Bro, ayut anu tukun sisan jare kon golek ndok sisan. Sisan mlaku tek. Entuk dhuwit cukup. Eh, karo dhuwitku kok blada lek nambah piro ta? Lah aku gur-gur dhuwit sithik ora arti nek arep ning kono. Tibake malah borong warna-warna. Warna-warna kok kaya ngerti dicicit-cicit. Rene, rampung wi, tang kerupuk. Iya. Jan epek mama, mama. Lah kayak kepiye alhamdulillah karo sekolah. Lah iya, iki dok freezer ya. Nah, ini persiapan di dokok freezer nggo. Tuk. Lah iya teko kan wis duwe celengan makanan. Mak wae biasa nek ketekanan putu wis keter pokoke. Eker golek sayuran. Iya, kula. Engko elo dadak wae lho nek golek sayur-sayuran iki. Labu siem rongkilo. Ya Allah. Anu sekilo apa kuwi? Mau ning pasar. Wek surati kono. Sayuran kulkas wis kubaki. Iki tak anu dawa kene, Mak. Freezer ya. Ditata. Soalnya cah cilik-cilik senengane sopo. Piye, Mak? Aku ingin dibawa. Lah ora reti ya. Wis iki persiapane. Nek kurang sok tuku neh ya, Mak ya. Nah, ini pepeknya tak goreng dulu. Ki mak wek kemarin baru njajal setitik iki, Cek. Monyo-monyo. Are nyisain nggo salembrot yo lak mampu. Cekur nih kabeh. Bapakmu kang apa? Yo enak kabeh. Iki paling amis banget iki. Sing ndi? Iki. Nek sing gak amis, yo sing kuwi rasane kaya greh-greh. Pempek Plembang kemarin sisa oleh-oleh. Akhirnya ngengei salembro tapi ora dumani malah kan rebutan. Bulat-bulat. Iku sendok. Ngrasane siji sik. Iki sampeyan pedhe lho. Sik apa, Bo? Kok tak jipok mi. Nggih. Titik mi rasa. Nang kondo super kae ora. Tapi mboten enak lho, sing enak adoh ngene kula megah terking. Oh, adoh ning pasar. Enak iki. Kok luarang kok wis kanker cewa larang. Cuk-cuk. Nah, teman-teman, wis. Pedes sentul iki mak pempek. Iki mak wae urung rampung adange kerupuk. Wis. Golekne sosis wis ora geger kon golek-golekne wae. Wis ayem ndek persiapan. Lha iya. Langsung regito mangkat ya anjing dikongkon. Nah ini teman-teman ya, videonya sampai di sini dulu video set dari saya. Jumpa lain waktu dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok nganune ondone mentul-mentul ngeri. Kongkong. Benakne gendeng nganu, melorot doan. Tapi nek ora kang ojek sing noto ya ra iso nek kakung. Wah, seblok.